Monggo-monggo masugeng tindak mriki masugeng pelawak ideal dadi dukung pirang-pirang taun endi lempah apa ya piye iya ana pelawak dari kampung sendiri kok dadak tuku pelawak merono-merono iki wae dimanfaatke iya biyen ya luar biasa iki saploke kena gula iki kok griyah kayak golek mik kok malah kaya wong ilang pemain ketoprak ya ampuh arane apa cek muni padake son mati wae iya main ketoprak ya ampuh ndagel ya top wah duka ya wis didunke ya ajare wis ora duka kok mau ana rakyate Pak Dukuh ngono iki Dukuh isih apa ora Kang aku muni ngono. Jane isih apa ora? Isih yo. Isih to? Isih. Oh, isih ngesui masyarakat. Isih. Anjuk masyarakatmu kaya ngopo? Ya kaya ngono, Kang. Ya enek sing ngeyel karo aku ya akeh. Oh. Aku isih tetep kepengin dadi dukung dhewe. Ana engko modar rambut gawe. Aku kuwi bedina mayang kaya aku apa? Ayo rasa ngresula ngono iki pestine dhewe-dhewe. Aku ora ngresula. Ah, iya. Aku ora nganggo iket nganggo. Ora cetha masalahe. Ora cetha piye? Aku ki kon rene karo Gadul kuwi. Gadul ki sapa? Dadiri. Oh, heeh. Sesuk anu Mas, rasa anu badhekan wae ngono kuwi. Wah, aku cetha ora jelas aku ya ngono ta. Mula aku tekan kene wae madang wae ora. Ya wis ora apa-apa ya aja di ora apa-apa piye ngomahe kebacot nak ngopo-ngopo aku jagake ning kene to. Mbok menawa teko ki terus di monggo jak mlebu nggon prasmanan. Jujuke kamar mandi. Mbok menawa didusi. Wah clemongan kowe. Lho, lah kowe iki sok adus ora ya adus. Ning kamar mandi ki ngopo? Ah iya, barang dunake didusi kok nesu. Ora sok nesu wong gula iki nek neson munggah diloko. Ora kabar-kabar to kowe iki. Wong kowe dhewe gula kok. Ah mari nek aku makan teratur, to, aja ngombe legi, atine kudu seneng. Lek ora seneng kowe piye? Ayo. Wis. Lah piye? Lek ora seneng kowe piye nyambut gawe lancar. Bojoku ya seneng dadi dosen, anakku ya meriah. Anak kowe, aku nek ora ana wong ngecapke dingak. Monggo kowe nek ngecapke mesti ngarani ya ta. Ora yo ngawur. Ana Pak Lurah ora ngawur sing. Aku dikira ya ta kabeh iki tertib. Saiki kok ngono kuwi pungutan itu ndak ada, Mas. Aku wis tau diceritani wargamu kok dukunmu atos tenan sing jeneng Sugeng Surana niku. Mosok kula ngecape nggawa 50 niku cape separo. Di sapa bocahe? Tak pecele ndase. Kok ndasku? Ndase bocahe kuwi mau. Ah iya. Iya, wah. Aku seneng tenan akhire ora ketau ketemu. Iya, ketemu ngene ra. Wah, kowe pisanan kowe nyelkit kowe. Nyakit piye? Saiki wis sompong ngono kuwi. Lho lah ora. Lah wong ki suwe ning suwe rak ya kekoyak umur to. Ayo mlayu. Aku iki dinggo lho. Nek umur wis mulai nututi, kowe mlayu. Duka kok goblok to. Iki ngene lho, Nyuk. Masalah iki umur kok doyak piye to? Lah jare mau tembunge kekoyak umur. Umur ki ngoyak ora krasa. Oh. Nah to, saiki kaya contone. Lah gula kok kon krasa. Ora krasa nek gula iki. Wong wis ora iso apa-apa kok kowe nek lemu-lemu. Ya meh kaya kae apa tawa cet kae. Ngene sithik bali medun. Ha ta? Mau rasa tak critake kowe ora miwir kowe.
Ya wis ditampa ora apa-apa. Lah iya, wong ki nek isih enom, isih bagus, kuwi enom, ya ta. Nek rak suwe-suwe iki kepangan umur. Oh. Endo mending ngono kowe. Ndak dipangan. Ya ora nesu, kowe ngerti ra. Iki tau tidak ning Mbah Basyo difilmke. Heeh. Lah tak irang-ilingi sing dadi Basyo iki sapa to iki? Persis omongane. Ya iki. Iki sing dadi Basyo iki bono Kang Sugeng iki. Oh, hati-hati sok nenek dikon meranke wong sing ora ana ngati-ati. Aku meng ngomongi. Kowe iki kok ngedeg-degi terus to kene. Lah wong diperan tak sapa tak takoke sutradarane Gendong. Gendong ayo. Lah sapa sing dadi Basyotong? Lho, Pak Sugeng Surono. Wah. Apik tenan. Menungsane to kowe ngono ngene. Ora, ya tak ajeni ya tuwa sampeyan karo. Setan po kowe iki biyen wiwit mayangke aku melu ngleriting kowe sing tak omongi. Nah, meng arep tembunge dagelan ngene iki meng arep njaluk det suwe-suwe mingan. Nek aku kelingan, aku ajar nabuh ya usus sampean. Kandhani. Nah, Mbok aku ki diketokke sithik lho. Lah kok semono kok kon ra ketok ki piye? Mbak Sugeng ketok dereng niki. Nah, ngene. Kepun ketok memelas dereng. Pun kayak ber. Watu apa kaya sombo mau? Mo. Nggih, matur nuwun Mas Eno panjenengan kersa rawuh ning tampungan kene kula nderek mangayu bagya. Lho sampean udu tampungan to? Tangga desa. Nggih. Oh, nggih mboten napa-napa. Gene sampean sok kapan wayangan? Bare. Bar napa? Bar wayangan. Mbah. Oh, ayo. Kaset. Sapa? Kaset. Ame wayangan kasete kok mempeng mulane ora Lah timbangane larang-larang. Sampeyan saiki nek ngundang ya nekak gulu ya padake. Karo kanca ya ora ngerti. Yo terus gente aku dipolo genti. Jeneng wong kowe sampean karo aku kudune antem-antem, sampean tak antem, kok nek sampean dhewe genti ngantem. Emoh aku tak sabar kok. Oh, sabar. Aku mau nyekeli lakake liyan ki ra emoh. Aja kok sampean, montormu wis sabar banget kok. Kok sabar? Lah start resuk muni sore nek ra sabar. Iki nek motorku remuk ngono piye? Oh iya, iki sing kula wentah aku lho nek termasuk gedhe jasane. Nah, ngono. Mas Sugeng ya biyen ndek melu Suwargi Lek Sopyan ya aku ya nabuh karo kuwi karo pendembungmu sapa? Hop, di bocahe. Kae bolot. Ah, Kok dadi saiki tonggahke derajate. Biyen dadi pendemungku. Sok pemeking to. lah ya ora apa-apa kak ya men tenagane iki syukur kepake. Syukur wong kaki cah angel. Cah kukuh. Kukuh piye Mas? Mosok sak rombongan wiyaga dikalahke karo demung sitok kae. Ha iya. Kleru kok ora gelem ngakoni kleru. Semono kae ya to manut dheke. Ha ya jenenge nek demung ki ya apike ngono kuwi. Isih anu ngingu bebek. Kowe ki ora ngerti bolot kuwi iki nek nabuh ki misale kowe rasah ya Lot, ora tak edit ya. Ora apa-apa aku nabuh tak nggo seneng kok. Oh iya, wah iya. Gleleng tenan. Wah iya. Kancane tuku mobil, bolot tuku mobil. Kok tuku mobil ngopo Lot? Ya nggo ngguyupi kancane. Apa ora tos kuwi? Nek umume wong tuku mobil ya tuku keluarga, ora dhek langsunan nggo ngguyupi kancane. Duwe mobil saiki. Duwe. Oh iya. Ya ora iso nyopir. Lah to digeret no. Mak anake sing nyopir. Mbok kok ora disupir iki apa digeret apa piye? Ora dong takonono nggih. Ya iki Kang Sugeng. Heeh, ya seniman ya. Lah kudu aja nganti dilalekke ora. Aja lali sesuk pimpinanku ya nanggap to. Sapa? Pak Lurah. Pak Lurah wis nyorek tanggal. Tanggal lali aku.
13 Desember ning Balai Desa Sendang Tirta. Nggih. Sesuk tanggapane beda karo biyen. Maksudnya piye kuwi? Rada cendhek. Wah, ayo aku tak anu wae. Ora Sin, kabeh iki mbok yo wah sithik eding lho. Kowe iki kerepne darah kene ngono lho. Wah, ayo nek carane ngono kuwi tekor suwe-suwe aku. Apa? Dumeh kerep terus saya medun. Ha modar. Mongko kancane saya oke. Oh. Pak Lurah ki tak suwun ya nyuwun prisa karo Kyai Pak Endarto. Iya. Iki Pak Endarto nyaosi pinten? Nah, ndak engko dipadha karo Pak Endarto ora masalah. Ora masalah. Yo pisan-pisan darah kene iki 7 yuta komplit. Ning sajene ingkunge kowe. Piye? Kowe njepupung nang kono. Iya. Sing mangan kowe. Aku tak pancal. Nek kaya ingkung dekake kene gedolanan karo sinden-sinden. Dolanan ya iso ora fungsi kok. Ning kaya uret kesokan oli kae. Nek nek kena nggo kegiatan. Kegiatan apa anggere bar nyindan terus dolanan ngono? Iya. Aku nek kowe seneng banget. Mati kok seneng. Ora takon mati. Ning jepupung kaya ingkung kae karo ketap-ketip sewengi. Ora apa-apa 7 yuta. Ora apa-apa. Tak gawake diesel dhewe wis. Sound system komplit, sound system gantung. Engko apa jenenge iki? Tratake nganggo apa? Plafon sing putih apik kae. Oh, 7 yuta ora masalah. Ning kowe jepupung nang kono, ketap-ketip cawetan tok. Engko rak dadi foto. Rakone rubuhan. Nganggo ndas badak. Sia-sia tenan. Untuk nganti ku dadok mek. Syukur ompongo. Ora mungkin sik kenceng kabeh kok ya. Kang, nembang Kang. Piye? Ha iki ana sing nyuwun sing nembang Camping Gunung sampean. Ya. Ya. Iki lagu anyar. Lagu wis lekak ra enak kok ya. Kowe iki bedina Camping Gunung lho. Ora ning penonton seneng kok. Ha iya. Ah. Kudu ngono saiki kudu anu apa jenenge iki memberi kemauan kepada konsumen itu apa? Iya, betul. Tidak usah membuat kepuasan diri sendiri. Sing ngersake sapa iki mau? Sik tak goleke. Sapa to iki? Mbah Pujo Sumarto. Oh, serane ngapa-apane nek Ya aja ngono. Nek kowe teko niat nyambut gawe iki ya sing semangat. Arep nyuwun ora ana apa-apane iki dipinangkani. Lah ngene iki lho, ciri khas sing ora apik, duwe ora ana apa-apane terus nglokro. Mbah Pujo Sumarto maringi sak dus ki apa kopi? Oh, to. Narto duliti. Kopi? Heeh. Ora wae. Ha ora wani to, gula iki mangan apa-apa ora wani. Wis mari yo omong wae sih. Gulaku wis mari. Ya syukur. Gari 400. Ora apa-apa. Nepe papat. Lagune Camping Gunung. Suarane ya apik iki no. Dateng para pamirsa, siap-siap sing kagungan sakit jantung. Siap. Masalahe genjelengane ra umum. Sing meleset ya mek bolot tok kuwi. Bolot iki yoga sregep. Nggih. Aku dalang toke dhek tetep mangkat. Oh. Melu dalang tinglung lho, Lot. Yeah. Saben bengi nyawang
Melotrok kathok. Ha sing ora geganjel emang. Ha iya. Ora fungsi. Ayo banter banget ling genjleng. Lah ya ngono kuwi semangat ora apa-apa gamelan ngurus. Yen memajang mung nganggo janur kuning hei Kembang. iya wis sabar nganggo ambekan Ya. Ayo musuh dagelan ringkih ki ngene. kembang wae weton gunung Sorry. Mulane tak dakdok ora ngejleng-ngejleng. Hawe iki dienggo panutan kok malah meneng wae ora. Pacit nek ngono. Pak Iya. Ya wangun nek prejengane ya no. Iya, nggo pecis nganggo klambi luruk ngono jan. Kaya sapa? Kaya Basia. le nganggo pecis ki masalahe rambut entek. Oh. Le tak copot kaya bokong beruk. Arep delok. Ayo kowe sik. Loh, aku ora gundul kok. Tenane. Lho. Ora apa-apa, aku ora masalah ngono. Ayo kowe, ayo. Ndelok tek ora? Delok. Ya yo. Ana endi? Ngono. Amono aku tak buka ning ngarepe masyarakat ora apa-apa kok. Oh. Ah, wah apik lho. Apik to? Apik. Piye kaya apa? Kaya tahanan to? Ora sik. Aku kaya tau weruh ya, sik. Oh, sesuk ning IAIN, ka wong edan yo. Heeh. Sing kae sing ngene kae. Wong edan nang pinggir dalan sing ngene kae lho. Udus. Wah, aku le mandeg kok. Aku mbok tekan sok taun 4000 ora kecekel. Ora kecekel. Lah ngene kok piye? Heeh. Terus set sus. Karepe drijine iki arep dicekel dhewe. Ning dek drijine dhewe, aku ya terus, Pak. Semangat, Pak. Malah apik kowe. Ketemu ndi ki, Mang? Ambuh. Iya. Pacitan sarwi henang Iya. Oh, mesa ora gerak ya awake. Ayo siji rung cetha, loro wis lemes. aku ku ora kan gerak saiki. Oh ya. Aku gerak dunek-unek iki. Mbok rasa gerak, Pak. Karo sapa? Ada aja. Gayane. Panas udan Ya. Panas udan aling-aling caping gunung ya, ya. Misoa caping gunung Gini, umben-umben sehat.
Ora oleh kuwi ngawur. Piye ta? Kene iki larangan lho. Larangan apa? Apa to kuwi? Ape dengkulmu kuwi? Ora air putih beroksigen ki melarutkan penyakit. Jaluk. Hei. Natyan waton sarwi lanang inumane banyu bene sik nembang men wedok ya sekali-sekali kok sampean iki pasangan karo sinden ayo sa yo maju ngono wis kae wong meteng wae terus wah ngono piye to kowe iki aja tok sepelek iki lha iki yo man arep kaya ngene ya sinden lho siap-siap jejeri sa jejeri Riki to Pak mano Pak Sugeng. Pak. Apa? Konjur sia-sia lah. Iki bocah ibu tanggung jawab ngene iki arep meteng isih gelem nyinden. Wis suwe ra tau ketemu. Oh. Bareng ketemu kok meteng iki. Ayo mbuh aku dhewe ya ora dong wong ben dina ninden kok ya iso meteng iki. Lah iya. Ya apa ngono lho. Kapan? Iki gek nika lho. Tak sampluk cah iki. Gek nika kapan? Nika pas. Apa mek seliringan kok dadi? Seliringan ning Malang nggonamu. Malang rating kok. Piye nok kabare wah? Wis pirang sasi? Gangsal. Aduh. Oh wedok calone wedok Napa nggih? Aku iki Titenane napa? mau. Udu piye? Udu kok wedoke. Han titenane aku kuwi udu kuwi. Oh, udu. Oh, ndak lengger bin iki cilik. Apa langsung tuwa ya ora. Tegese iki le bobot iki cilik, nek bobot cilik sesuk mesti wedok. Kowe lanang apa wedok jaluke? Lanang wedok gelem. Napa-napa gelem kula. Kowe ora ngomong karo bojomu dhisik. Lah piye to? Lekase metu tengen apa kiwa? Ayo ora iso ngelingan ngono Lah kuwi. lali kula. Nek tutengen mesti lanang. Oh. Heeh. Oh, Kuwi omongane Pak Dukuh digugu. kuwi sing iki nomor pira iki? Kalih. Aduh ya ampun cah cilik kok monak menek. Kuwi mau metu piye? Metu tengen apa? Wedok. Heeh. Kuwi nek metu kiwa lanang. Tutengen lanang. Nek metu kiwa wedok. Wedok. Oh, kuwi kanu no. Mitose piyai Jawa ngono kuwi. Kuwi mbiyen iso dadi kaya ngono kuwi. Mergo napa? Metu dhuwur. Bapakne Kasugeng metu ngisor. Tungisor, Bu, dul desa kae. Nesu. Wis loro. Sing nomor 1 Kakung apa Putri? Kakung. Ya, Kakung. Pun gedhe. Heeh, iki sesuk mbak menawa Putri. Nggih, amin. Sesuk nek Kakung meneh, nggih. sesuk nek bojomu kenduren, Nggih. ijolan apa lek kenduren iki karo wong sing duwe anak wedok-wedok. Oh. Ijolan berkat ngoten. Apa ijolan apa? Tenan iku. Lah iya no. Nek mboten nan mandi, Oh ya mbuh. Lah aku ngerti jawabane asine. Napa, Pak? Nek ora mandi sowan Pak Dukuh. mungale pun anu. Nanu ngopo? Mboten. Tak Wis ra piye-piye kuwi. Iya. Kene ya. Ya, ayo kae padha nek jejer kembar kok. Rasa nganu no. Nek kira-kira awake barang wis ra kuat, rasa menyang ra apa-apa. Kula kuat kok. Oh ya syukur. Nek ora kuat rasa melu ning ya kuwi tetep bayare tetep.
Pripun, Pak? Kesejahteraan kok. Kesejahteraan kok. Kowe iki ora tau ketemu gawe peraturan dhewe. Kula manut Pak Dalang. Oh ya wis nek manut kono. Ya. Dicamping gunung Mbak Orisa. Ya omahe cedhak. Ngendi to? Oh, ngendi kuwi? Karongan ya. Karongan. Ndek ben ki ya melu klitah-klitih arep melu ning arek-arek iki kae. Tak kon belajar ketoprak malah ta apa? Nek digetak uang tuh mundur. Oh, digetak sapa, San? Rasa kandake. Mboten. Ya. Yuk. Dek jaman bar juang jora kelingan Kesel ta? Nggih rada. Yes. Kowe leren tak anu terusne. Tekan ngendi? Tek penting nggih. Tekan blok O. Sokor bisa nyawang gunung desa dadi
Nggih. Ya, nuwun. Pun nggih. Engko anu njaluk kono ya. Apane? Hukuman nang anune ora? Ora ana. Ora ana kok ya sak kowe iki. Ora ana. Wis ben nang kene wae. Nggih. Iya. Kalih nyuwun donga pangestu Mas Nggih, napa, Mas? karo masyarakat, warga masyarakat ing Sendang Tirta khususe kirene Sendang Tirta ki lagi ketiban bencana Mas Jane. Loh. Napa e? Termasuk aku Mas. Kena ngopo? Kena. Iya sabar. Heeh. Bendung klontrongan ki rak ambrol. Oh, apa? bendung klontongan ki ngendi kuwi? Kuwi posisine ning lor pelem. Oh. Banyu kuwi mengair Ning pada saat kuwi posisine bendung ki kiper apa bek? Maksud lu Gone ngono wae omong. kuwi ki ambrol. Heeh. Dadi kene iki kering Mas. Oh. Wilayah Sendang Tirta saiki kering do rasane nandur. Lah saiki lagi proses pengerjaan. Nyuwun dongane muga-muga urung nganti udan, sesuk bendung wis dadi. Amin. Nggih. Nggih, nyuwun pangestu nggih Bapak Ibu. Nah, amin. Mau dikerjakan apa ora nek dikerjakan? Dikerjakan saiki aku piye to? Wis danane akeh. Oh, ayo. Sawahku kering kabeh. Aku ki saiki mangan wae rekoso. Ketoke nek sawahmu ki ora mung sawahmu, kowe barang kuwi kering uripe ketoke. Oh. Iya. Piye to? Ya wis muga-muga ndang dadi. Amin. Ben lancar perairane. Lah iya. Ya iso nggo nandur-nandur iso nggo. Mau kanca-kanca perangkat saiki yo sawahe ra iso ditanduri. Wah, jan ngono. Mergo ora ana banyu. Wis to iki? Wis, Nah wis. Oh ya meneh kok ya. Oh ya kayak wis sek-sek ngono ki. Kaya mau wis ngerti sedulungi amplop kandel kok njero wis ora. Nendi? Ah karo Pak Ketua Panitia mau. Endar apa? Endar rung ngulungi lho iki. Ning aku wis di nganu mau. Endar ki mbiyen kancaku dolan. Pak Endarto kuwi. Oh, nggih. Ning ya ora ngerti karo aku keceprene. Kowe ngerti uripku model-model kuwi ya ora. Uripmu betul-betul gawe-gawe dhewe kok. Ha iya. Pak Endarto kuwi wis kulino nimbali awake dhewe. Heeh, neng Malang ya tau ditimbali neng Kepanjen Kabupaten Malang. Ya, sing nimbali Pak Menteri Dalam Negeri ya lumantar Pak Endarto kuwi. Iya Mak, ya syukur. Iya, ya ngono kuwi dadi kaya panjenengan tekan kono-kono Pak Endarto kuwi soalé ya mengembangkan utawa golek lahan jenengan rak medene ning kene rapul to ya mau. Ora apa? Rapul to. Mbuh, aku ya urung nilai. Apa? Ah iya. Oh ya wis muga-muga wae full. Engko ndak kowe nyengeni aku. Ora. Ya ayo digenti ayo Tin, Tatin, medun. Ya Mbak Tatin yo paling akeh panyune. Iya. Ya. Ini nak, aduh. Nyambut gawe ora kesel. Duh lah ya semene je. Hah? Ayo semene iki kowe iki ya arep ngopo? Wong gulamu 400 kok. 200. Semene piye? Apane? Mudar awe. Aku ning omah wis kalah wong wedok. Tekan kene padha wae. Kapan lho iso berkutik? Lah nek wong nyekukruk kaya pitik kering ngono. Lah ya kon ngopo meneh aku ki wong wis tuwa. Karepmu. Lah nek tuwa iki rak ya semangat, tetep semangat ngono lho. Nek Lemah tuwa yo ogah. Nek cetha wong ora. Lah cetha ora? Ora pati yo. Ya dicethake. Ayo engko ajar. Dul ra minggat lho, Dul. Jenengan mbok sadi mriki lho, ora minggir-minggir. Ya, aku teng ngene. Copot sandale saiki ya. Nggih. Bareng entuk. Anu kuku Bima. Nggo ngapa? Nggo apa kuku Bima? Nggo ngapa? Oh, tak sak ora ngopo-ngopo kok. Aneh-aneh ora. Piye Mbak Tatin? Wah, jan sampean iki tunggu masyarakat Sendang Tirta. Mongko dinjem sok tanggal 13 Desember sampean kudu teko. Mbak Elisa ya kudu ana. Lah iki Sing
bengi iki Mbak Elisa mayang dhewe. Oh iya to. Oh to. Payu mayang dhek semengi. Iya, gedhe kono kok sane. Apane? Bayare. Aku kok cerewet ki ngopo? Mbok menapa? Aku ki tidak mengekang. Dadi nek wingi talen aku Pak saya mau disuruh ndalang mayang. Oh. Nek ora talen aku rawani dhek enggak mau mayang. Kowe ki itu kuwi kanu pondasi kamu lebih berkembang lagi mayang kok. Dhek dasare yo dalang to. Kowe ora tak kekukung dadi sindenku ora. Nek kowe iso berkembanglah, berdiri sendiri. Martin barang ki nek iso berkembang. Ha ning semono kok arep berkembang meneh. Tegese usahane lho. Heeh, usaha. Gawe manggleng no. Ben apa? Manggleng. Iya. Kuwi tang kono kuwi produksi manggleng. Oh, omongane jaman saiki kok manggleng. Usaha Mas. Hamburger napa apa wong milenial kok manggleng. Hamburger kok mangane wong luar negeri ngono kuwi. Iki manggleng ki padha wae balung kethek ngono kae nek ning. Nggih. Balung kethek. Heeh. Iki bojomu teko ora? Ora ono. Ngopo ndak goleki bojomu? Lah bojomu ndi? Nanti yo, waduh kegaruk. Lah kok iso? Iso. Kuwi wis nek arep ngomong ngono kuwi. Ya ora lho, lah wis nek wis wani munggah panggung, kuwi rasa mikir sing nang omah. Aku ora mikir kok. Lah kok Aku nek kok ke bojomu melu ora. ya melu karo ora melu rak ya urusanku toh. Ngeluntrung. Lah piye lho? Wong wis ditekoni ngono kok andang deprok. Aku ki mek butuh ngerti keselamatane bojomu nek melu ya syukur. Alhamdulillah sehat. Nah, Terus ngono. arep ngopo? Nek ora ana bojoku arep ngopo? Ora ngopo-ngopo. Ya ora wani kok ya. Minta kontrak. Heh? Minta kontrak. Emoh. Lah ya arep ngopo? Ora ngopo-ngopo mek tekon. Ya saiki wis jejer Ya iki. wis, sip. Terus arep ngopo? Lompo ke manut kae. Iki lho. Kon ngopo? Kula nyuwun Sekar Sinom Parijata dipun sarengi fragmen ketoprak. Wah. Suminten edan. Kowe dadi gentro. Gento. Gentro apa gentro? Gentro. Oh gentro. Heeh, terus anu Tatin. Tatin dadi apa? Lho cempluk neng dalan dicegat. Bluk. Wah, kae. Piye? Untune dipasang sik gentro kok ompong. Oh mau lho, nang kono ana Nyilih gampang mungkin. nang mburi mau ana untu ondo. Nendi? Gonen. Ning endi? Mburi. Engko Malang. Mbok rasa wae mlaisis kok. Arep diganti untuk apa itu? Ondo. Untu ku apa-apa. nek ompong tengah ngene iki. Wah, ngangeni tak omongi. Pongah joli. Mas. Geli-geli piye ngono lho. Ya nek kuwi kurang ombo. Ayo manut anu. Wis rasakan seru-seru. Ayo. Ya siap ya. Ya iki gentro saka kono. Saka Ayo elok men ki Kono lho, dalan. kono kae, saka mburi kono kae. kulon desa. Heeh. Ayo dikethakku wong. Tekan kene tenan sok meku gara-gara. Iya. Ayo cepet to sih. Ya. Tuduk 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 tuduk. Nganggo pincang ora iki? Gentro kok pincang. Tok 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 tok. Turuk tuk tuk turuk. Turuk turuk. Kowe yo cempluk. Iya toh. Lah piye? Mek to. Ora apa-apa. Lah ya gen. Wong saya elek nek kowe. Lah piye aku nyebute sapa ngewoke lho. Gento kuwi nek karo cempluk. Iki ki adine cempluk. Terus aku ngundange piye? Oh ya to ngono Dik. Iya. Yo cempluk. Iya toh. Aduh yo. Kok kowe tekan kene to toh? Diundang yo. Aku mergo mider-mider goleki kowe mbrono mrene ketemu kowe ning dalan kene yo. Ora kok bahasamu mbrono mrene iki bahasa ngendi to? Bahasane
nggone genthro. Lah kudune Rono karo Rene ora mbrono, mbrene. Brobot. Robot. Yo, aku merono mrene goleki kowe. Saiki ketemu ning dalan. Aku bakal nglairake isen-isen ning atiku yo cempluk. Toh? Nek omongan mbok madhep aku. Aku nang kene ora nang ngisor. Kok matane ngematke ngisor? Ngene yo, Pluk. Ya, gentane picak. Ah iya. Aku ki wis suwe. Kepengin tok ladeni yu. Apa? Mbok kok kaget. Lah ya kowe pengen apa? Aku kepengin ngepek bojo kowe. Kowe iki mikir ora to, toh? Pikir. Aku siapamu? Lho kok takon kowe iki cempluk. Aku takon, Oh. aku ki apamu? Kowe Mbak Yuku senajan to mung Mbak Yu nak sanak. Lah ya rek nak sanak karek aku Mbak Yumu to. Apa ya oleh nek jenenge kaya ngono ki kok arep Oleh. sapa sing olehke? Aku. Lah ya aku mah. Kowe rak wadon. Aku lanang. Terus? Cocok. Piye? Lah nek aku ora tresno? Dipaksa. Ya mah, maksai lara e. Yo, mindik-mindik weh rasa dipaksa. Mbok kowe iki yo sadar. Aku ki sapa ngono lho. Kowe iki anake Pak D. Anake Pak D Nggolo. Nek aku anake bangsat, yo adimu. Iya kowe pancen Mula sak trepen aku kudu tok ladeni. ora sudi. Nah, Aku ora tresno karo kowe kok. Wong ki nek bebrayan ki tresno karo tresno. Iya. Lah nek aku ora tresno ya ora bakal dadi. saiki aku karo kowe ra tresno. Kacang, kuah, kacang. Kendra? Iya, Tuku akuan dhisik kono. bakule tak pacule sik. Ngaco. Lah iki ki wong jeneng posisi panggung isore penonton akeh iki werna-werna kok. Ya ora ana bakul kok nggawa mic dhewe. Saking serone letawa, aku tahu lho mayang ngono lagi. Paman Aryo. Mburi kelir persis. Cang. Kuah. Ku rasane ya mangkel ning ya tak tabah-tabahke ora wong golek sandang pangane. Suwe aku karo kowe mesti tresno. Pluk. Ora ya, nek jenenge wong keploki tangan loro. Nek tangan siji ya ora kena. Kuwi padha karo tresnamu karo aku ora tresno karo kowe. Ning aku tresno marang sliramu. Ya kuwi urusanmu ning aku emoh. Sapa manis? Elingo. Aku weling. Ya rasa ngono kuwi. Kaya sira. Latenono nggonku branti. Nek kowe mandek kowe piye to, Pluk? Lah aku ora gelem kok kon mandek. Ora wira-wiri maju mundur Ya anggere kowe kaya. mandek aku ya mandek. Lah kowe mlaku wae kok. Lah nek ra kena-kena, Ya aku ya emoh. mbok gelem, Emah, Mbok dikenake. mbok dikenake. emah. Kowe ngerti bahasa emoh ora to? Dilit ah. Enggak. Iki ki ning dalan lho, Pluk. Ya justru nang dalan ki mbok ora ngawur. Kata-katamu nganggo justru barang to. Lah aku saking mangkele lho. Mbok Ning kowe iki dalan. eling, ngono lho. Kowe aku bakal tumindak piye wae iki iso. Ya ngapa aku mah aku iso wae bawa mlayu. Kok tak kandhake iki santoso iki. Santo cah kurang ajar. Aku ngerti. Ngerti apa? Tekone Santoso.
Jangkamu mangolan Jempluk. Apa? Brene. Mah, Rene. mah. Krungu ora to kupinge budek. Dadi aku kira kalap banget ngono piye? Lah ya mbok ngilo duwe ora pengilon nang omah iki? Ora. Ayo pantes. Nih, Apa? kemon. No. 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 Wong gentone ya ora positif, gento kok muni kemong. Yo, Apa toh? iki pepungkurane wong lho. Oh, masakane kae kok ya ora weruh. Dianggep butuh wong. Lah apa? Kijing. Oh, iso dibandemi wong sak men. Ora. Aja lho. Kene wedi. Yen mesem memanas Kacang. Aja gawe nggonku aja rono-rono. Lah ya iki aku kemean dalan aja rene-rene. Iki ning alas. Gulono munyuk ning kono. Nino. Wah, aku ya wedi karo. Ngawur ya ora lamur. Oh, kowe tanda. Kok ngono kok munyuk, Apa? lutung. Saya Elek. besok yen kowe kelakon dadi bojoku. Pluk, Piye? kowe njaluk apa wae tak pinangkani. Tenane? Heeh. Nek aku njaluk omah. Mbok aja sing gede-gede. Lah ya piye? Lah nek bebrayan ora duwe omah terus arep nandi nang gubuk? Cilok popo ngono lho. Cilok. Aku ming wah sing jeneng Gento kuwi iki anak brandal tak bedahke omahe wong. Wong tak pateni omahe tak keke kowe. Kok Gento kok alus men to kowe? Njaluk omah. Wah, mbok sing cilik-cilik wae. Aku nek cemluke aku seneng gede kok. Aku saya ora duwe. Wong busimu wis ndelap-ndeluk. Malah ditawake ciloke. Sesuk ngenteni 4 tahun. Kok suwe men? Jare ngenteni le gede. 4 tahun apa kowe jek urip? Iki sing jenenge iki rombong aku iki arep tak ganti kok. Iya. Ora warga laras kok. Apa? Atos laras. Wah, sak sindenku sak wiyagaku suarane ngungkuli watu. Lah iya to. Ya wis. Lah ya nek ora gelem kok dipeksa lho ya sak ono. Sesuk nek aku mati ku aja layat. Lah ngapa? Mergo kowe wis mati dhisik. Ya ora. Ora apa? Wah aku jek enom kok. Atin mati. Heeh. Wah, Ngapa? aku mayu tapi gelem selawe aku. Maksudnya
piye, ha? Karang ya semono iki. Wis selawe. Selawe gelem. Gelem mayite. Aku piro? Ampuh. Sisamu weh. Lah urung. Ro kurang ajar. Ngopo? Aku ora kondo kepiye-kepiye cempluk. Aku krungu. Apa? Heeh. Krungu piye? Maktut ngono. Lho. Orisa se maktut. Metu ngarep. Cut. Ayo gentrok gek wis. Kelapa muda sau terus nek kowe angger tak ceraki kowe semingkir banjur aku kudu kepiye, Pluk? Oh, aku ndelok polahmu wis kaya ngono, apa ya kuat nglakoni aku. Aweng joget ming kaya wong simbah. Kok apa kuat ya dianggang-anggang. Ya wegah. Padake apa? Nek kok ora gelem tak pek bojo, mbokmu tak pateni. Ya aja. Aja. Iki mbokmu iki? Heeh. Lah kuwi senajan to kaya ngono tak tresnani lho. Iki? Heeh. Kowe wani karo mbokku? Ora, kuwi galak banget ya. Kowe nglunguli aku. Wani ra? Nggih? Wani ora? Ora. Nah, kuwi ketoke cilik ning watos kuwi. Kuwi pemain lama masalahe. Enak. Iya. Wih, wing arek nembang wi lali lho. Ayo. Gotong royong. Tok. Piye, Pluk? Piye ngopo? Aku nek wis kaya ngene iki ora bisa dikendhaleni meneh. Tresnaku mung kasok marang sliramu wong ayu. Lah nek aku ora tresna karo sliramu, kaya arep dadi bojone. Kepiye wae aku kudu kelakon dadi bojomu. Ora sudi, aku ora tresna karo kowe kok. Kopat kapita kaya Apa? apa Sen? Ambo. Aku adol kacang kok. Kaya manuk. Kowe Manuk apa? manuk. Mbuh. Ayo. Tak rutu paripeksa. Sudi mah. Tenane. Tenan. Ora iso. Ora. Ayo. Mah. Aja rono-rono. Ana monyo. Aku tak rene. Mbok Nek. ana mulih wae mulih. Mulia. Aku kudu mulih ora iso. Kepiye wae aku arep matur karo Pak Denggolo, kowe kudu dadi bojoku. Aku ora seneng kok. Nek ora seneng, mongko aku seneng. Iki dikapake Sen. Ayo diruda paripeksa. Tak rutul paripeksa. Tok. Ayo.
Kok suminten wis edan ning kono. Karang aku ngentrongi kae ora ngentrongi kowe. Ya sepeda-pedae. Wah, lah ya. Kowe penggimbiramu kok banget. Kowe kuwi ora nganu lho, ono sewu ora owah lho. Ora. Waras kuwi, Mbak. Pak Min jenenge Pak Min karo Pak Min. Pinge sapa? Surono. Iya. Kae lho, sing nganggo sendok kae jenenge Pak Surono. Sing nganggo rapi ya jenenge Sugeng. Dadi kowe iki gabungan kae. kok ngono kok duka. Ora sembeteng nganggo jeneng Surono ya kowe. Kayak sendok semono ke to cangkeme pira? Ayo mbok ayo. Ane tenan Surono tenan kok jenenge. Nendi-nendi ana. Ana. Iya, peda-pedae wah ngregengke swasana bengi iki. Deke ya sok ngregengke nang nggon acara sepeda gembiran joget. Oh to. Oh iya. Dadi wingi tak unggahke panggung tak takoni. Jane sampean ngonten niku pripun? Seneng, Pak. Mergane kula sok joget teng sepeda gembira. Oh. Mbok sesuk kon anu ngisi acara. Acara apa? Pemberangkatan jenazah. Kan dikepruk watu karo sing di omah. Ana pemberangkatan jenazah kok nganggo joget ora. Oh ya digawe anyar. Lah Sambutan tuan rumah terus engko selingan gerak dan lagu terus kae ditokke ngono. lho nek kowe arep pesen tak pesenke saiki. Rasa ya. Wis. Iki Apa? Apa? Wis kok yo arep ndemok wae. Ya ora apa-apa kok ya. wis. Kok idep-idep nganu gawe mari Iya. Surono. Iya. Ngono lho Tin dadi kabeh ki aku dikai greget sithik ngono men awet urip. Men mari. Heeh. Lah urung mari po? Urung e. Le mari dikapakke. Ya manut to gawe kepiye ngono. Tak dumuk mari ora? Tak dumuk. Kok endi? Dumuk ini. Lah karepe? Ayo liyane. Liyane nggo endi? Ombo. Ayo Tatin genti nembang gubuk asmara. Ya pamundutan. Aku arep milih iki akeh banget sing nyuwun kowe sesideman ya kowe. Ya. Oh wis werna-werna iki lho. Kula dhewe napa sing kalih Ayu wau? Sing karo Ayu mbuh mau catetane nendi? Oh ya tembang kangen karo Mbak Ayu, engko tembang kangen engko. Ya, podang kuning Mbak Tatin, liwung Mbak Tatin. Wah iya elok tenan iki. Luar biasa wis pokoke nganti jebret cangkemmu iki. Pira apa-apane kabeh? Ana lho nang kene tak singgahke sik. Disinggahke wong aku ning kene enggak. Ndak dijaluk gentro, mergo gentro iki brandal. Brandal. Jane nek ana dit ngangah-angah. Nggih bawa mboten. Bawani. Nyingkar piye arep melu omong? Nyingkur Nerang tung-tung delang. Nerang tung-tung apa? Lingsem yen ke
tresno tulus nadyan ing gubuk asmara ya lole lalo monggo yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen ning jagat nenone catatan sakjroning
dangdut slow. Ya, good boy, kayak bali nang gone. Ya.